kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Pakatan dumateng tangya para lenggah pasrah panampining toko ringgit dumateng panjenenganipun Ki Dalang Mas Yusuf Kanendra. Mugi-mugi kanthi pasrah panampining toko ringgit wonten ing dalem menika pinangka pratandha adicara gelaring ringgit watutal wonten ing dalem enggal kapurwakaning. Ing wasana saking kula inggo bilih anggen kula ngaturaken landharaken lampahing tata adicara pit purwa madya ngantos paripurna. Kathah atur kula ingkang kirang nuju pura dhateng sangya para lenggah kula tansah nyuwun lumuturing sih pangasamik agung. Ing wasana dhateng sangya para sutresna budaya sugeng amidhangetaken samreksani ngantos paripurnaning lampahan ing samangke. Nuwun. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal katur dhateng Mas Dalang Ki Yusuf Kanendra sak sekapipun sak rombongan. Nuwun. Thank you.
Semurire kabeh titione kandhane trisnya purnama sasi Duet sembane umur kapur puri sangamur pengrat mringsanan ingkang mringkanan sing galase
Awit nampastu silat bring dewang jagat karono sirang tondo kawisisaning bisana sono sinamung langkung muluk wis tumaksir stantun lambai buddha jinatur tutur katula tetula tulat lurating paradya Winarsita ngupama praming niskara kananta diya tumbiang jaman purwa mangya tekap masananing gumita winaditaming loko tamu prambang matumpu-tumpu marmo panggunggung jambur wengkuto setebyar dumadining wayang purwa purwakaning kondo narik nuntuting basa tumeng kuna ngemusurasa yen narasaya ngaraos mulajari ngrasa wani uruhing dewi ngrasa rumangsang-rumangsani liru jalma ilu kaca jarwe pusnaku jajari telu bejo wis gumelar jane pagliran Yaku jatra mriksane pagelaran inggih purwa Surya Candra Daru yang Kartika wis kinur putrating kawasa sari ratri angetri bawon prateging dosina gilir gumanti teman dadi petanganing dina sasi warsi mindukang sarta abad Petung lampang kartu mangkarga sini rambun ko jawpati krupya dada wadya kutu-kutu walang katuku burononong yang beronto dado berantan tanpa wicalan padang tramesya disanggang renang kengar sumur bawani jagat mungging jagat ngetan tumunggung mungging kalingan pukrabang merengangah lamun kau jaya dila-dila to bumi saya tamu sumur sang jimbang ngarepko katon semeblak kanan kiri ngabang esmu jenar kabar bawan sinari sang jimbang basoto tanam to katon ijo rojo-rojo hamanggu kunenggang biru moyo-moyo pucuk ing gunung ketemulan gendanu kasinuring mrambancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makuta Mega tanpa tawis dangu soleng kawula dasih dene rasa ngopi buka karep Tegal Sawayi angluhur sinur datan ana padha sinambi sendonan sesindinan mikul garulu kundang giring raja kayane sawanana kurembakan semur wangge Sang Hyang Kosri dangu soyo inggil wis katon melok sinaring jagat ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang samya Badyadara Buteja Rebana Kuwung panentu datan wonten ingkang amadani kekuwung ing padukan Karang Kadempel ing padukan Lambe Sireng ing kono pinuju papan plenggahipun pamonging para Pandhawa Panakawan nadyan derajating batur nanging datang mantra-mantra sipating ubata yayah Sang Hyang Bathara Ismaya apan jeruk kinari pambukaning carita sarading mangke pandukan Karang Kadempel dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya benawi tinambi ombak samudra binang lamun kang tanpa pagut pekating paningal kapantuk uruting Cakrawala wane-wane jangkring pemijik samane kinebing jurang sorong kinebung gosirung kenarya sesuai peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebukaning pasir gumlar garis windir tanam tuang rebuyung royo-royo Karang Kidri royo-royon klopo bumi subur masih dan mawur sadengah kinandur pangkarta mangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan yang rangsang langit lengga-lenggok lambai toyo mijil saking sendang bening tirtandi ini pinoro poro plan tambi paduk bentung-bentung kinari yang ling sawah yang pategalaning para besmo mokal panguling tetani babasan datana bumi sanjang pengkeng selo sedetinan brang kang murah kabipan induk narus nang dar pasabinan yaya rukmi sari kang pinangka pratiwi
pategal nggo kowe jempe kangen buyu godhongane. Ambe kowe nganti kaya manggung-manggung witane. Polo kapendhem, polo kasimpar, polo gumandung sadotan kuciwa jinawi. Tuklan kang mawe kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya itik iwen sansaya ngrembaka lamun siang aglaring bangunan. Lamun manci sarap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi. Tatanana carane kandhang kinanjeng malang labet tebih saking tindak Duryana Cuti. Samya sayuk seka kapti akaruning dosa bangsa pun madukaning karang kadempel. Kenging binasake nalika semanten mapan wonten sak madaning pendhapi padukaning karang kadempel ya padukaning lambe sireng. Anenggih Sang Kilurah Semar Badranaya ya Kilurah Nayantaka ya Duda Manang Munung ya Bojogati ya Saron Sari. Lenggah wonten samadyaning lincak. Den damel saking kayu maoni campuran kayu jowar. Sang Kilurah Semar Badranaya angadhep punang unjukan nenggih cengceman teh mawi gula batu miwah datan kantun ugi wonten wujudipun ses awasta jarum blek. Nalika semanten nadan trut brajating Manakawan nanging Sang Kilurah Semar Badranaya nggadahi kapurbawan miwah wibawa ingkang ageng. Mila Sang Yapara anung-anung tungguling kaprajan saking negaring Amarta, Dwarawati miwah Mandura sami lenggah rawuh wonten sapadaning pendhapa padukaning karang kadempel nenggih mriku temenanira. Nata ing Amarta Sang Prabu Puntadewa Sang Prabu Darmakusuma mangkaraken mlenggahipun nata Dwarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna datan kantun ugi mlenggahipun rawuhipun nata ing Mandura nenggih Sang Prabu Baladewa Sang Prabu Balarama. Tamanturna semanten Sang Hyang para putra saking Kilurah Semar Badranaya nenggih Sang Kilurah Nalagareng, Kilurah Petro Kantong Bulung Sumawana, Kilurah Dower ngadhep amiji sanyadong rawuhipun nata ing Amarta Prabu Puntadewa Sakranda Kadang Pandhawa nenggih ingkang lenggah wonten sak pamungkaripun Sang Kilurah Semar Badranaya nenggih Sang Raden Arya Werkudara ya Raden Bratasena ya Raden Wijasena ya Kusuma Yuda Kusuma Dilaka ya Sang Gandawastratmaja kadharaken panengah Pandhawa nenggih Sang Raden Janaka ya Raden Arjuna ya Sang Kunti Wibatsa ya Sang Kalidi ya Sang Setya Margana. Nalika semanten Sang Kilurah Semar Badranaya amiji lenggahipun Sang Yapara kawula dilempaken wonten sak jabining pendhapi padukaning karang kadempel ing ancas gegayuhanipun Sang Kilurah Semar Badranaya nedya ngawontenaken rapat rutin malem Rebo Pahing. Nanging kepasang yudha katuju ing inu raipun Nalindra Agung miwah para satriya tetuwuhing kaprajan mila ing sampang karsa anyadong dawuh sabda pangandiku Sang Kilurah Semar Badranaya wonten ngarsanipun Sang Prabu Puntadewa. Siga mremani pangandikan dhateng umaling pangandiku Sang Kilurah Semar Badranaya ingkang dereng kababaring lisan datan wonten gegodhahan kungobah samirana datan lumampah kabeh sumung swaraning tip radio. Mewah ngeling para kawula ingkang sami nyadong dawuh timbalanipun Sang Kilurah Semar Badranaya. Syukur ngurmani pangandika dhateng umaling pandika Sang Kilurah Semar Badranaya ingkang dereng kababaring lisan.
Raden Prayetna Semurire yang ing tengah latar bilang ing tengah ngopi ngasakti Utama Gusti Sasongko Kasungan Surya mangkono ngelmu sanyata sanyatane mung weh rasa ati bungahe ngaran sukang tias kalamun tenino
ora kaya si punggung anggongku ngrungkung ugungan satina dina ngremehke padane sinaranging maruta kumaraga anggung angrengku pindha matane si prandene paksaku mage belkek sak tulita mel-mel trole nala gareng lah kok lasem urung muni kowe kok wis merem trole Petruk kuwi gareng kuwi gugan kuwi wajan ming ngrepot-ngrepoti wae no reng apa Truk timbali bapak wah makler ya aku wah bar ngarep kesel ngarep tak timbali bapak nyadong dawuh Rama Kyai Semar
Ora pati ndugamana tenan. Ning atase ming sak sodhonge bapakmu ming sak pendhapa cilik ukuran 4x4 ning Karang Kadempel iki. Lah kok teko iki ancas gegayuhanku ki aku ora arep nganakke rapat malam Rebo Pahing ngono le. Anu nggih. Lah kok iki malah sinuwun Ngamarta, sinuwun Ndarawati karo sinuwun Mandura padha rawuh mrene. Awake dhewe arep nyugata apa to le? Kae ngomah ming ana emping. Apa ya pantes nek disuguhke karo ngersane para priyagung nalindra sing do lenggah ning kene. Ngaten iki lho, Pak. Sik, tak matur. Kowe arep matur apa? Sing seneng Bapak menika nuwun sewu nadan derajatipun menika Panakawan. Bapak menika nadan derajatipun batur. Nek ditresnani karo sing dimong nuwun sewu sinten sing dimong kalih Panakawan? Sing dimong kalih Bapak kula Petruk karo Bagong niku para Pandhawa sinuwun Ndarawati kalih sinuwun Mandura niku dimong riyin wiwit kuncung nganti gelung wiwit jambang nganti crapang. Mbok menawa rawuhipun sinuwun Puntadewa sinuwun Ndarawati kalih sinuwun Mandura wonten mriki menika isa uga lho Pak, isa uga arep menehi gaji karo Bapak. Gaji apa? Aku ki ora kerja, lehku ngomong bendaramu Pandhawa ki ora kok aku ngarep-arep opah ki ora. Ning aku mung netepi laku dharma kang utama aku kudu ngomong lawan bendaramu para Pandhawa. Nggih. Anggene kirangan. Langkung cethanipun monggo dipun dangu kemawon nungsung mawarta nyadong dawuh rawuhipun sinuwun Puntadewa, sinuwun Ndarawati, sinuwun Mandura, Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka. Mang dangu, Pak. Rawuhe. Lae nuwun sewu sinuwun. Sampun kanggep kula kumawantun cumalena anggen kula matur wonten ngersanipun sinuwun Puntadewa. Saestu ingkang abdi pun Semar sinuwun kula cumadung dawuh menggah napa ta wigatosipun lha kok janur gunung Kadingaren ning atasipun namung sak gubukipun wong kere kaya kula niki teng padukuhan Karang Kadempel. Lah kok teka dipun rawuhi priyayi agung panjenengan menika Nalindra akedahe kula sing sowan teng negara Ngamarta. Malah panjenengan sing rawuh wonten padukuhan Karang Kadempel sinuwun. Gus sinuwun Puntadewa kula nyadong dawuh wonten wigatos menapa kula tak midhanget pangandikanipun sinuwun Puntadewa sinuwun. Monggo kula aturi paring dawuh. Niwang Agung muga ngayomana marang Praja Ngamarta sartane padukuhan Karang Kadempel lan sak isine. Kakang Semar, nggih. Sing gedhe pangapura mujenta gawe kaget tiasmanahe Kakang Semar Badranaya ya Kakang Nayantaka ing Karang Kadempel. Yektine suwane Puntadewa sak kadang Pandhawa didherekake kelawan Kaka Prabu Ndarawati apa dene Kaka Prabu Mandura iki ingkang sepisan. Suwanku mung arep kepengin ngaturake salam taklime Puntadewa muga katurana ngersane Kakang Semar Badranaya Kakang sartane Pudya Pangastawa uga sembahe Puntadewa tampanana ya Kakang Semar. Mengke riyin. Sampeyan kok ngaturke sembah bekti kalih kula niku mengke riyin. Rawuh mriki niku kula sumanggake rawuhipun Punta. Karang Kadempel mriku ugi kalebet wewengkon ingkang kebawat keperintah negari Ngamarta menika kula aturi angrengku ingkang sakmestinipun. Kula niki ming kawula cilik, kula niki ming tiyang alit. Lah kok sampeyan teka dados ngaturaken sembah kalih kula. Nek nganti kula wantun nampi dosa napa, walat napa sing badhe kula sandhang. Sinuwun. Mengko dhisik Kakang Semar. Sewu-sewu kaluputanku. Nuwun sewu yen to pancen disawang tata lahir
Kakang Semar mono pancen mungguing drajating Manakawan. Kakang Semar mono drajating ngaceplik ya drajating batur ingkang tansah ngemong kelawan laku jantrane para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jambang nganti celaprang. Nanging dudu kok derajate Kakang Semar kuwi apa? Lan dudu kok merga Kakang Semar kuwi dadi pamong. Kuwi babar pisan dudu. Sayekti Puntadewa lair batin ngaturke sembah ana ngersane Kakang Semar kuwi merga ingkang kaping pisan. Puntadewa iki tinemune taruna. Banjur Kakang Nayantaka muna tinemune werda yen to kapitung cara yuswa. Adoh yuswane Kakang Semar Badranaya kelawan Puntadewa. Ingkang ping pindhone Puntadewa ngaturke sembah ana ngersane Kakang Nayantaka iki merga yen to Puntadewa nyawang Kyai Nayantaka nggunakake permana jati ateges paningal batin ingkang lenggah ning pendhapa padukuhan Karang Kadempel kuwi ora ana liya kejaba pangejawantaing Sang Hyang Ismaya ingkang yekti ndak bekteni merga aku iki minangka titahe sartane Sang Hyang Ismaya mono pancen manitis lenggah ana jiwa ragane Kakang Semar Badranaya. Mula tak jaluk kanthi lair terusing batin Kakang Semar. Tamponen sembahe Baladewa lan tak jaluk pangestumu Kakang Nayantaka. Mbel kekek sadulita mel ageden nek pangandikanipun sinuwun Puntadewa nek paduka dawuh kados ngaten kula namung kantun nderek. Nek sing ngandhake tiyang kathah niku nggih pancen ngaten ning mboten napa-napa wonten jengandika ngaturaken kanthi tulus lair lan batos panjenengan kula tampi dawuh sami-sami mugi ndayani saha berkahi tumrap Semar sak kawuling padukuhan Karang Kadempel sinuwun. Ya Kakang Semar ya nggih. Sasampunipun lenggah wonten ing padukuhan Karang Kadempel mugi kaskecakno lenggah paduka sinuwun Puntadewa. Ya Kakang Semar. Kaya wis ora kurang prayoga sawanku ana ngersane Kakang Nayantaka dina sak mengko iki, Kakang Ismaya. Sinuwun Ndarawati. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun Ndarawati saha kula ngaturaken kawilujengan saha kararjan mugi tansah katur amayungi satindak paduka wonten padukuhan Karang Kadempel menika sinuwun Ndarawati. Jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Ya Kakang Semar Badranaya ya. Kakang Semar Badranaya ngaturake kawilujengan saha kararjan tansah ngayomi marang jasating nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna Kakang. Sawanku ning padukuhan Karang Kadempel ora ana alangan suwiji apa. Ya mung aku ngaturake salam taklimku muga katur nursane Kakang Semar Badranaya muga katur ya Kakang Semar. Ya nggih. Kula cancang puceng pene dumawing widang rumeketing merdaya saestu ndadosaken cahya nercahya daging rakajiwanan. Sinuwun Mandura wilujeng rawuhipun sinuwun Baladewa jagat pangestu karo wayah pur jagat Pandhendra Jaladewaku. Kakang Semar Badranaya ya Kakang. Kepareng Baladewa sowan ana ngersane Kakang Nayantaka ing Karang Kadempel dina samengko iki. Wis slamet tekane Baladewa ora ana alangan suwiji apa. Ya mung aku ngaturke salam taklimku sartane sembahku tampanono ya Kakang Semar. Iki rak ya padha to ngaturke sembah karo Semar. Kula niki ming wong kere, kula niki ming tiyang bodho, longa-longo bebasanipun. Kutha ing nalar cingkranging samubarang tur derajat kula niki kula mboten gadhe derajat napa-napa. Wondene panjenengane kelas, nek pancen nyata ikhlas penggalih paduka kula tampi dawuh sami-sami Sinuwun Mandura. Ya ngaturke panuwun Kakang Semar. Nggih. Mugi kaskecana lenggahipun wonten pendhapa ingkang mirip cakra wonten ing padukuhan Karang Kadempel menika sinuwun. Ya Kakang Semar kaya ora kurang prayoga Kakang Nayantaka. Wah.
Dipol kakangku aku ngaturke sembahku tampan ono basaku katurun kersane dipol kakangku Nayantaka. Ndara Werku Dara ngaturke basa kelawan kula tampi dawah sami-sami. Watone kelas lahir batin paduka Ndara jengandika Ndara Werku Dara. Yo aku sowan ning padukan Karang Kadempel dereke kelawan tindahe barep kakangku jeneng kakangku apa diri Baladewa kakangku Panduru. Mula saka kuwi tampanan kanthi bener becik, tampanan kanthi ati sing seneng. Aja betadake kerundelan sajroning manahmu ya sajroning atimu. Mangerti kalamun sowane aku sakadang Pandhawa didherekake kelawan jeneng kakangku apa dene Baladewa kakangku. Iki ngemu werdi kang wigati. Kalawan apa sing wis ditampa lan ingkang wis sak pirembagan ning Datalaya Prajanegara Ngamarta dina samengko. Ingkang wis dirembug diketikake dening Puntadewa kakangku, Kresna kakangku apa dene Baladewa kakangku. Mula tajaluk tambanen sowane para Pandhawa kanthi bener becik dipol kakangku. Nggih. Mboten jenengan suwun kemawon kula pun tanggap, kula pun mangertos. Mugi kaskecak lenggah jingandika Ndara Werkudara Den. Yo kaya wis ora kurang kepenak pratane Bratasena ya Werkudara. Ning padukan Karang Kadempel dina samengko iki. Ndara Janaka ngaturaken kasugengan rawuhipun Ndara Janaka. Iya Kakang Nayantaka slamet tekane Arjuna. Kakang Semar aku ngaturke pudya pangastawa ya Kakang Semar. Nggih. Dawah sami-sami kula tampi Ndara Janaka. Iya Kakang Semar. Kae kawulamu padha kena ngapa? Empun kajenge rebutan papan palenggan kepengin nyumurupi Ndara Janaka. Nika nak mayoritas sing do bengok-bengok sing do dos kesenengen mergo nyawang baguse Ndara Janaka nika gadis-gadis. Apa ya pancen mangkono Kakang Semar? Nggih. Kula wau pun ditawani rokok. Ning kula mboten ngrokok maneh. Kula senenge nek dirokok. Iya Kakang Semar. Nggih. Mugi kaskecakna lenggahipun Ndara Janaka wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Iya Kakang Semar kaya wis ora kurang kepenak. Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka ngatur bekti kula kunjuk Ndara. Ya nala garing tak tampa. Ya nala garing tak tampa. Ya nala garing tak tampa. Nala garing tak tampa. Ya nala garing tak tampa. Nggih. Mugi kaskecaken sedaya lenggahipun pun sekeca kula anggep ngaten kemawon. Nyingkat wektu. Sinuwun Puntadewa, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa, sinuwun Ndara Werkudara kali Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya aku keng dadi wakile Kaka Prabu Kresna apa dene Kaka Prabu Baladewa. Sartane kadangku panenggak apa dene panengah tak tampa pangestune aku sak kadang tampanana Petruk. Nggih. Sampun kula pundi malah iki kok saya cekak iki. Ayo Gong, kowe genten Gong. Oke. Sedaya ingkang sami rawuh mriki kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Panakawan Bagong iya. Ya Panakawan Bagong iya. Ya Panakawan Bagong iya tak tampa pengesku tampanana. Nggih, kula anggep sedaya pun mengestoni kalian kula kanton nengga cair dananipun. Ya Panakawan Bagong nggih. Mugi kaskecakna sedaya kemawon boten kula pidhis tunggal-tunggal mas-mas, mbak-mbak, ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik. Sedaya mugi kaskecakaken lenggahipun wonten ing padukuhan Karang Kadempel mriki. Ya Panakawan Bagong kaya wis ora kurang prayoga. Nuwun sewu. Selak ngangsek wekdalipun sinuwun Puntadewa. Ya Kakang Semar arep paring dawuh apa? Mengke yen to. Kula niku kaget ning atase mung sak derajating batur, ning atase ming sak derajate Semar Badranaya. Lah kok jengandika rawuh wonten mriki. Prasasat kejugrukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu manahipun ingkang abdipun Semar Badranaya. Ngibaratipun wonten mriki menika sinten sing rawuh lenggah wonten mriki kula sugata kula sambut menika ngibaratipun namung lera-lere godhong sente, ngibaratipun
seger sing tanpa ngombe wareg sing tanpa mangan. Lah kok malah priagung-priagung sami rawuh mriki menika kados pundi? Wigatosipun napa? Kula tak nungsung mawarta. Nyadong dawuh timbalanipun Sinun Puntadewa. Kula nedya nganglungaken jangga anilingaken karna mastuti sabda tama pangandika paduka Sinun. Sedaya ingkang sami rawuh wonten mriki. Kakang Semar ya. Kakang Semar wonten dawuh. Ingkang sepisan sowane Puntadewa sak kadang Pandhawa didherekake kelawan Kaka Prabu Ndaramati lan Kaka Prabu Mandura iki ingkang sepisan tetinju marang kararjane Kakang Semar Badranaya sak kawulaku ya ing Padukan Karang Kadempel kene. Matur sembah nuwun. Ndungkap angka loro Kakang. Yektine Puntadewa mung arep crita sartane aku arep matur kalamun telung dina kapungkur ya telung ari kapengker ana ing dina Anggara Kasih nalikane Puntadewa sakadang Pandhawa alampah nindra ana ing Prajanagara Ngamarta leketeka dadi Puntadewa nyumpena sartane Puntadewa ngipi kalamun Kakang Semar Puntadewa nyumurupi Kakang Semar amangku wujude Sang Hyang Candra ya Sang Hyang Rembulan ingkang tansah katon sumunar tejane Kakang Semar tumuli aku nanjake kelawan adiku panenggak adiku panengah apa dene adiku kembar jebul tinemune impen ya pasumpenan sing tak rasake ya sing tak tampa jebul padha kelawan ingkang dilakoni dening adi-adiku Pandhawa tumuli gandeng bingung jigo raos sing penggalihe Puntadewa tumuli Puntadewa ngrawuhake amboyong irawe Kaka Prabu Kresna lan Kaka Prabu Baladewa nanging jebul tinemune Kaka Prabu Kresna apa dene Kaka Prabu Balarama ing Mandura uga nampa sasmita ingkang tanpa beda kaya dene sing tak rasake lan ingkang dak mangerteni Kakang Semar aku nyadong dawuh aku nanjihke iki janjane dayane ngopo Kakang Semar. Wah yo dipul kakangku pancen mangkono pancen bener sing di ngendikake sing diaturke kelawan bareng kakangku ana kersane dipul kakangku aku kok tanpa beda nyumpena aku nyumurupi dipul kakangku mangku Sang Hyang Candra ya Sang Hyang Rembulan sumunar tejane nganti gawe sulapaning kalih Bratasena Werkudara mula gandeng Pandhawa jangkep sartane jlitheng kakangku lan bule kakangku wis padha lenggah sowan ing Karang Kadempel kene. Aku nyadong dawuhmu janjane widayane ngopo sartane jento panjenengan gegayuhan panggayu sing mbok gayu. Wah kaki paringa dawuh Pandhawa ora wigih ringa-ringa sakbiyantu kelawan dipul kakangku Semar Nayantaka Hyang Bantara Ratri mung cipta pukulun tanon nalian kaeksi mila tur kang cundha ane prasastra gem ulun kang sumembah
ambal kekek sadurita mel nuwun sewu lho sinuwun Puntadewa. Saderengipun kula menika njawab mangsuli ingkang dados dawuh pangandikanipun Paduka Sinuwun Puntadewa sakadang Pandhawa. Kula tak ngudarasa riyin. Lah, kula niki dereng matur napa sing ngajeng kula jangka, kula dereng matur napa sing dados gegrundelan manahipun ingkang abdipun Semar Badranaya. Lah kok teko dados bendara-bendara kula ing Amarta, Ndarawati lan Mandura. Lah kok teko sampun sami tanggap sasmita, sampun sami priksa kalian menapa ingkang kula jangka lan ingkang kula gayuh sinuwun. Kakang Semar duwe panjangka sartane gegayuhan apa? Yektine Pandhawa iki kuthunging nalar saha cintranging samubarang. Mesthi wae ora bisa mangerteni kelawan legetan atine Kakang Semar Badranaya. Mula taturi paring dawuh ingkang tetela Kakang. Nggih. Ngaten nggih, Ndara. Kula niku jane ajeng matur kalih para bendara babagan napa sing kula gayuh niki kula niku rika. Kula niku pekewuh. Kula niku isin. Kula niki ming sak derajating Panakawan, kula mriki ming derajating Batur, kula niki ming Pamong. Lah kok teko arep nyanak-nyanak njaluk tulung karo sinuwun kalih bendara-bendara Pandhawa niku. Cara kula isin. Merga niki nuwun sewu. Sampun ngantos kapenggalih ingkang jero merga gegayuhan kula niki ming gegayuhan lingkup desa kemawon kok sinuwun. Kakang Semar wonten dawuh najanto Kakang Semar Badranaya kuwi duweni gegayuhan nanging gegayuhan kuwi mau miturut pangandikane Kakang Semar Badranaya mung sak lingkup desa nanging mungguhe Puntadewa iki kalodhangan sartane wektu nggone para Pandhawa bisa bales budi kelawan Kakang Semar Badranaya mengeti lelabuhan nalikane Pandhawa isih cilik nganti Pandhawa ndungkap dewasa ten prabeda ora liya kejaba ingkang gula wentah lawan para Pandhawa ya mung Kakang Semar Badranaya. Yen to ngasih Kakang Semar Badranaya duweni gegayuhan nanging kok Puntadewa ya Pandhawa sakadang ora mangerteni sinengguh kawula akeh Ratu Ngamarta lan Puntadewa sartane kadang Pandhawa kuwi wong sing ora mangerteni tepa slira, ora duwe rasa tepa slira, ora mangerteni kelawan labuhan sing wis ditindake sartane sing wis dilakokake dening Kakang Semar Badranaya nalikane Pandhawa isih cilik nganti gedhe. Ngibarate sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil Kakang Semar Badranaya lahir batin nggone ngayomi para Pandhawa. Mula tak aturi paring dawuh Kakang duwe gegayuhan apa? Mbok menawa para Pandhawa bisa nyembadani sartane ora ketang sithik Puntadewa sakadang isa sak biyantu kelan apa kang jinangka dening Kakang Semar Badranaya. Nggih. Kak. Ngapa ya, Pak? Keselak kodhok to, Le. Ameng keselak kodhok ya biasane keselak biawak kowe. Semenengo sik iki perkara wigati. Engko nek arep gambleh, arep ndagel sak karepmu tak nek kalodhangan sak modarmu. Oke. Nuwun sewu, pun cetha sareng kula tampi timbalanipun Sinuwun Puntadewa dawuhipun Sinuwun Darmakusuma ingkang kados mekaten sinuwun. Nuwun sewu. Kula niki janjane mung kepengin bangun desa kemawon kok sinuwun. Mila kula wau matur kula niki mung arep mbangun desa kok kula njaluk sak biyantune para Pandhawa. Njaluk bantune kalih ndara-ndara para her-her priyagung-priyagung niki. Kula niki mung drajating kawula cilik, kula niki mung kawula alit, kula niki mung batur. Nek ngantos kula ing samangke damel bot repote para bendara, wirang bebarang. Luwih-luwih mriku namung sak gubenging desa Padukuhan Karangkadempel menika. Lah ngantos kula niki wonten mriki ingkang dados dukuh wonten ing Padukuhan Karangkadempel kok
kula arep mbangun desa dusun kula dhewe kok kula ora iso mentas dhewe kok njaluk tulung karo para bendara-bendara niku tumrap Semar niku mboten pantes dados pemimpin. Mula kula kaget. Lah kok panjenengan sedaya menika nampa sasmita nyumurupi bilih Semar Badranaya mangku Sang Hyang Candra ya Sang Hyang Rembulan. Lah kok teko dadi padha dewa. Dewa kok maringi sasmita karo bendara-bendarane Semar. Saestu ingkang kula jangka menika namung niku kemawon kok sinuwun Puntadewa. Kakang Semar, sinuwun Ndarawati kados pundi? Yektine yen to pancen Kakang Semar mbangun kelawan Karang Pradisan. Panduan Karang Kadempel yektine kudu taren sartane para Pandhawa kadang-kadang kowe ngamata kudu mangerteni. Sabab jalaran ngemuti sartane ngelingi marang kanane para Pandhawa nalikane isih cilik ginala wentah dening Kakang Semar Badranaya. Para Pandhawa kuwi besok kapan to bisa males budi kelawan labaning Kakang Semar Badranaya. Kuwi ingkang tansah diantu-antu dintenteni dening kadang-kadangku para Pandhawa. Lah malah kemasang yudha katujuh nginu sak gendakan iki ya wektu dina iki kalodhangan ingkang trep wektu ingkang pas kanggo para Pandhawa males budi kelana labuhane Kakang Semar Badranaya. Teges Pandhawa mono pancen satru ingkang nganteteken ati suci pepayung budi rahayu duweni rasa tepos lira ngerteni marang lelabuhane Kakang Semar Badranaya ingkang tansah gula wentah kelawan cirikane Pandhawa nganti ndungkap dewasa tekan wektu dina iki. Mula Kakang Semar ndaturi paringa dawuh apa wae ingkang dibutuhake mengko aku ingkang bakal matur ngersane para Pandhawa. Nggone Kakang Semar Badranaya arep mbangun desa iki Kakang Semar. Yo dipol kakangku. Sing mbok pingini nggon arep mbangun desa ki apa? Apa kowe arep mbangun papan ingkang indah? Kaluka ning padukuhan Karang Kadempel, apa kowe arep mbangun omah-omah gedhe? Apa kowe arep mbangun kutha goro? Ya Karang Pradisan Karang Kadempel to dadake kutha goro ingkang tan prabéda kaya negara Ngamarta. Apa pancen kowe butuhke Brana Picis? Tak jaluk ngendika bondo Kesatria Jodipati. Tawunen ora bakal asat sartane aku ora bakal wegah yen to kuwi becik tumrape dipol kakangku. Kakang Semar taturi paring dawuh Kakang. Apa ingkang jinangka sartane apa kang den gayuh dening Kakang Nayantaka yen to pancen kuwi mbutuhake Brana Picis. Tak jaluk paringa dawuh tawunen bondo Madukara aku ora bakal wigiringa-ringa sartane aku ora bakal suwala aku ora bakal lowel yen to pancen kuwi nyengguyung marang dumadi lan rancaking gegayuhane Kakang Semar Badranaya nggone mbangun desa. Ngapunten nggih saderenge matur sembah nuwun sanget. Bendara-bendara kula sampun kestu kersa sak biyantu arupi Brana Picis lan sak piturutipun ning nuwun sewu. Senes kok Brana Picis ingkang kula butuhaken menika senes Ndara. Senes kok wujuding bondo donya, wujuding tata lair menika mboten. Ning sing kula butuhke niku batine para kawula. Mir, piye ta kowe iki? Kepiye? Ana wis karep medhun kok malah ditolake. Ora kok ateges aku nampik kawan katresnane para bendara ki ora ning aku moh. Aku moh nampa merga ki sing arep tak bangun ki dudu kok papan sing magrong-magrong, papan sing endah kuwi babar pisan dudu. Ning sing arep tak bangun kuwi moral pakartine para kawula. Kuwi sing paling penting, kuwi sing langkung, ya sing luwih kuwi gati ingkang sakmengko bakal dirasake dening para kawula. Yen wis moral utawa pakarti kuwi wis kebangun karakter generasi para kawula ing padukan Karang Kadempel kuwi wis dibangun apik, wis didandani kanthi bener becik. Arep mbangun infrastruktur kuwi ora wurunga mengko gampang ndole. Dadi kowe aja mikir babakan bondo donya dhisik. Aku ngerti karepe atimu kuwi jane kowe arep dadi makelar. Ya ngono apa piye? Wah asem ki. Tiwas aku wis arep ngejokke proposal e, Mir. Ora sah. Saru dinulu dipidhangetke para ndara-ndara. Wah. Ning ya
Pantese Mir. Piye? Ya pantese Bendara rawuh mrene iki ya ngerti marang lelabuhan ki ya ora ketang sapropirane, ora ketang pira ya maringi meneng ora saduk sisan kowe ora gelem meneng. Ngisini-sini wong tuwa meneng. Kowe arep matur engko tak nehi kalodhangan matura, sak wektu-wektu kowe matura. Matur nuwun Ndara. Lah kok teko lair batos labuhan paduka sedaya jeng ngandika badhe nglabuhi dumateng napa ingkang dipun gayuh dipun jangka dening Semar Badranaya ning boten ngaten niku ingkang badhe kula gayuh. Sebab ingkang kula jangka menika kepiye to carane para kawula niku iso nglumpuk dadi siji. Iso dipeni kawontenanipun para kawula ayem-ayem tata titi lan tentrem niku kepripun carane kula kepengin gayuh ingkang kados mekaten. Sartane wahyu napa ingkang badhe tumedhak wonten ing padukan Karang Kadempel menika mesti kemawon kedahipun wonten. Lah sasampunipun para kawula menika saged dipun dadosi pakartinipun, pakartine saged dipun benerke, sing menggok ya diluruske, sing bengkong ya dijejeke. Sing cendhek didawake. Hus. Bagong bungkem sisan ora? Bungkemen to aku memeng wae. Njaluk dombengi apa piye kae? Kowe ora ngece karo aku lho, Tru. Kowe nek reti aku mayang. Wes. Bandem boto cengelmu pisan ora. Senes kok papan makro-makro sing kula bangun ning moral pakarti mangsuli atur kula ing ngajeng wau. Wahyu napa sing badhe tumedhak wonten ing Karang Kadempel mesti kemawon wonten benerke sing kleru ngandhani sing urung trep. Iya Kakang Semar nggih. Niku mengke dados pancatan. Nek para kawula ing Karang Kadempel munggahe teng kawula negara Ngamarta ing kutha Goro. Kula yakin kawula ing kutha Goro negara Ngamarta niku morale pun sae, pun bener, pun becik, pun lurus, pun boten malang temoleh. Kula kinten niku mengke ugi badhe nemahi tumraping para kawula negari Ngamarta utamanipun sinuwun Puntadewa minangka dados nalendra wonten kaprajan ya negari ing Indraprastha. Niku mungkin dadi pancatan gampang banget nek morale pun kecandak pakartine pun dipun gujengi para pambegane kawula ing sak padukuhan Karang Kadempel arep mbangun kutha arep mbangun Karang Pradesan niku gampang banget. Pramila niki kula mung ngantun nengga wekdal ning nek kersa lho niki nek kersa sinuwun Puntadewa sakadang Pandhawa sinuwun Mandura sinuwun Ndarawati, Ndarawerkudara, Ndara Janaka kula aturi cumandhuk wonten mriki riyin. Kula arep taren kalih panjenengan sedaya. Kula arep nyuwun iga partikel dawuh sinuwun Puntadewa lan sedaya mawon. Kepiye leh kula arep miwiti leh kula mbangun desa niki. Nuwun sewu kinten-kinten saged selok menapa mboten. Dipun tiliki riyin jadwalipun sinuwun. Mbok bilih wonten kewajiban kaprajan negari Ngamarta. Nggih malah Bapak nyuwun supados sinuwun Puntadewa sakadang Pandhawa cumandhak wonten negari wonten ing padukan Karang Kadempel mboten saged malah mengke pados dinten liya mawon. Ya Mir ya. Ya Kakang Semariyo. Ndak rasa yen to Pandhawa cumandhak ning padukan Karang Kadempel aku ora bakal kabutan sartane aku ora bakal wegah. Yektine wis dadi prasetyane Puntadewa sakadang kalemuntu Kakang Semar Badranaya duweni gegayuhan tan tentu Pandhawa uga bakal males budi saha nglabuhi sak biyantu kelawan Kakang Semar Badranaya. Kula tak jaluk lahir batinmu tamponen anggone para Pandhawa mapan cumandhak ning padukan Karang Kadempel iki Kakang Nayantaka. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangga Nalendra mbek marwa sing
sang katriku mulung katriku mulung mangrombaking wadya ordo kurore kakiri-kiri tidak madre kau turampat pendapi pandungan karang kadempel nah iku semanten dadu tatan mobat tatan musik sang lurah Semar Badruna legeng nganti kowe pratima golek kencana nampi matur pangandikanipun nata ing amarta sang Prabu Puntadewa nalika semanten dadosaken kanyun minangka warju kanyutu jare wong kinang warju jare wong akeca nginango Iduwa durung abang Iduwa durung manjing dasaring mertala kasar geger njaba nyak ngarsa tangkeping kuwi kewasiban pono amuk utawa dadi darurane ora ana macan padha gajah ingkang medhot saka wantilan kejawi rawuhipun nalindra saking tlatah sabrang kang pantun minggah madaning pendhapi padungan karang kadempel galeah kaya bareng nganti nanggap karya cingak sang janing para kawuli kancana daya yak jaluk dalah mendhek alun tata trap silar
nira ngecama kenastanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pronto yen ngandika magawe pronto ora tak dudul ngancing sekere. Motor tuwa iki motor dengkulmu meloncot. Vespa. Bagong. Pripun, Pak? Aku urung rampung leh ku nampa dawuh pengendikane Sinuwun Puntadewa. Lah kok iki ana ratu. Nek tak sawang saka busanane iki ratu saka tlatah Sabrang. Iki ketoke ratu sugih. Ha iki lho sandangane nganti ting srembong kaya ngono. Iki kancamu apa? Kancaku sapa? Sing sok ning omahmu kae. Purwaya. Heeh. Udu. Purwaya ora kaya ngono kuwi, Pak. Kaya srembong-srembongan ning mergo suwek-suwek lambene. Oh ngono. Iya. Udu nek kancaku aku ora ndek kanca resik apik kaya ngono kuwi. Wah, jan. Edan kalunge rangkep 5. Ha iya. Rantai kabeh nganti kok kirik. Wus. Iki dayoh agung kok kowe iki senengane kaya ngono. Didangu, Pak, didangu. Mbah nek iki kenalane Gareng. Gareng iki gawane ya gawane kancane iki wong sugih-sugih ngene iki. Nala Gareng iki kancamu padha le? Senes, Pak. Kula niku mboten seprana-seprene mboten tau duwe kanca sugih. Ya kanca kula niku siji loro enten sing sugih ning ora kaya ngeten iki sugihe. Buyuk. Walah. Ming blangkon iki tretes prada emas kabeh niki. Oh, Pardi kaya kuwi. Pardi ranyang kok. Heeh. Edian ratu kaya lipene nganti ijo. Kancamu apa, Truk? Udu, aku ora ndek kaya kanca kaya ngono. Kancaku kuwi gembel-gembel kae. Didangu, Pak, didangu. Didangu, Pak. Ha iya wis do menenga. Nuwun sewu sinuwun ingkang rawuh wonten ing padukuhan Karangkadempel. Nuwun sewu sinuwun. Menawi dipun keparengaken kula andangu rawuh paduka, paduka menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Sinuwun, kula aturi paring dawuh ingkang cetha kelawan ingkang abdipun Semar Badranaya. Sinuwun nalindra tlatah Sabrang. Ladala jagat dewa utawa jagat Pangestungkara. Ladala Gusti. Sadurunge aku matur ingkang oke-oke aku tak takon karo kowe. Sadurunge kowe ndangu kelawan aku tak takon karo kowe. Apa pancen bener kowe iki sing aran Semar Badranaya? Mboten wonten kalih nggih kula menika ingkang abdipun Semar Badranaya ing Karangkadempel. Wah, ladala. Ya. Wah, jebul ora kaya kabar sing tak tampa. Aku krungu jeneng Semar Badranaya kuwi wis mrinding kabeh awakku. Aku ngrasa nek kuwi sing jeneng Semar Badranaya kuwi ratu agung. Tak kira
sing jeneng Semar Badranaya kuwi priagung piyai sing perbawane gedhe. Wah, Mbah Santekan tak salah kok mengkere kaya ngene. Wah, kuwi oratan Prabeda wujudan Prabeda kaya dene gelandangan sing ora duwe omah kuwi Semar. Nggih. Nggih elek-elek niku gubuk kula niku. Kuwi omahmu? Ha nggih. Omah kaya gubuk asmara kaya ngono. Omah wae gupon kuwi. Mer, saduke wae ratune iki. Sabar. Sabar tak dangune sik wigatine apa aja njur kaya ngono. Sinuwun Gusti kula mbok dipun kewarangaken kula midhanget. Paduka menika ratu saking pundi sinten jejulukipun? Ya, nek pancen kowe nanjake, kowe takon kelawan aku, Semar. Aku iki Nalindra ing Bata Sarembak. Ya jejulukku iki Prabu Kenceng Waja. Prabu Kenceng Waja. Ya. Kenceng manis apa kenceng waja? Hus. Kenceng Waja ora. Kaya penyakit jenenge. Ya Prabu Panggulan Jagat. Yo Prabu Panggulan Jagat. Yo Semar yo. Rawuh wonten mriki wigatosipun apa? Gusti, aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe ning atase kowe iki ming drajating getibal 17. Kowe iki ming wong loro sak udon telu sak urupan, kowe iki ming Panakawan, kowe iki ming Pamuk, kowe iki ming Batur. Lah kok bareng aku mlebu ning pendapamu sing ming ukuran 4 meter. Ping 4 meter iki. Lah kok dadi iki piyai-piyai padha lenggahne kene iki sapa Semar? Sing enten wingking sampeyan niku Nalindra Ngamarta pun sinuwun Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa? Nggih. Wah, edan. Wah, kudune iki kowe sing ning Ngamarta. Ora kok Ratu Ngamarta ning kene. Wah, edan. Kowe iki janjane pengasihanmu sepira to gedene Semar? Nuwun sewu. Niku momongan kula kecilik kok. Prabu Puntadewa sing ning mburi kuwi iki. Nggih. Mburine Prabu Puntadewa iki sapa? Niku Natandrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Edian. Wah, edan. Lha kok dadi Semar ki mung wong kere kok. Ketekan Natandrawati Prabu Sri Bathara Kresna sing kondang titising Sang Hyang Bathara Suman, ya Bathara Wisnu. Wah, edian. Elok takoni elok kowe. Edan. Sing mburi dhewe kae sapa? Ming meneng kae. Mripate menteleng mandeng tanpa kedhep. Anika Nata Mandura pun sinuwun Prabu Baladewa. Prabu Baladewa? Nggih. Wah, edan ratu sing kondang galake, ratu sing ora tau mampu penantang. Lungguh nang kene. Nggih, niku pun biasa. Niku pun rutinan pendak-pendak selapan dinten niku sami rawuh wonten mriki. Edan. Njur sing gedhe dhuwur ning mburimu kuwi sapa? Niki sapa ya? Ayo kae. Kowe iki ngopo? Mbuh cah wedok muni. Ha iya. Cah wedok suarane kaya calenang. Sapa ya Mir ya? Mbok. Apri. Oh iya wis. Sing ning mburimu kuwi sapa? Niki ndara kula Panenggak Pandhawa menika pun Ndara Werkudara ing Jodipati. Raden Werkudara? Nggih. Raden Bratasena ya Raden Wijasena. Nggih. Wah, edian. Wah, lagi iki aku ngerti asline kok kaya ngene. Wah, gagah pideksa Godhe wong Simbar Jaja. Edian. Wah, Semar. Wonten dawuh. Kowe arep ngerti. Kawulaku iki kabeh iki padha gandrung kapiyandhem karo sing jenenge Raden Werkudara. Kabeh kawulaku ning omahe iki majangi fotone Raden Werkudara. Nuwun sewu. Sampeyan niku Nalindra ngerti kawulane sampeyan majangi fotone wong liya kok sampeyan mboten duwe rasa sengit, mboten duwe rasa gelo niku. Aku gelo mergo apa? Aku sengit mergo apa? Dasarku apa aku gelo? Dasarku apa aku sengit ngerti kawulaku padha gandrung karo wong liya, dasare apa? Ora ana dasare apa-apa. Sing baku aku wis dadi Nalindra, sing baku kawulaku wis milih aku, sing baku kawulaku wis nyuwarake aku wis madeg Nalindra. Arep kawulaku do melet-melet mudhar ya sakarepe. Ngaten. Ya, mula aku ora ngurusi karo kawulaku. Sing baku aku entuk derajat pangkat. Sing baku aku wis kelakon
dadi nalindra ning negaraku ya negara Boto Sarembak. Kawula aku arep majang gambare Cristiano Ronaldo nggo sakarepe. Reng, iki termasuk anu iki. Termasuk apa? Pemain bal apa? Udu. Cristiano Ronaldo. Lah kuwi pemain bal. Heeh. Ha ning ratu iki kok ora ndirasa cemburu, ora ndirasa sengit sujana karo kawulane ngono. Wis bendro ratu-ratu sing dadi ratu ya dekne. Mula aku ora gagas karo uripe para kawulaku Semar. Sing baku aku ndek derajat pangkat, sing baku aku ngregem negaraku ing Boto Sarembak. Arep kawulaku duranti panganan mbok sakbene. Sing baku aku wis entuk swara, aku wis kelakon lungguh ana ing dampar kencana negara ing Boto Sarembak. Ah, nggih. Nah, nuwun sewu sinuwun panggolan jagat sinuwun Prabu Kenceng. Sinuwun Prabu Kenceng Waja. Nuwun sewu wigatosipun rawuh wonten ing Karang Kadempel menika napa? Sing sepisan aku tetinju marang karajane Semar Badranaya lan kabeh sing padha lenggah, padha rawuh ana ing padukan Karang Kadempel iki. Sing ping pindhone Semar. Sing ping pindhone aku ki sedih. Aku ki susah hatiku. Aku ki bingung pikirku kudu kepiye. Merga wis ana telung candra rikalungguhan sak mengko iki. Negaraku yang Boto Sarembak kuwi kaya dene Ketaman Pagebluk, Ketaman Melaing Jawata. Akeh kalo sing esuk loro sore ketiwasan, sore loro esuk kapralaya kuwi akeh banget kedadiane. Lan ora mung siji loro sing padha nandang sesakit, akeh meh kabeh kawulaku padha ngrasake. Kang dadi waing Jawata ya Ketaman Pagebluk kuwi mangkono mau. Aku wis ora kurang-kurang leku ngrawuhke Brahmana winasi 1000 sugata miyang para nimuna kinarya nambak rengganing projeng Boto Sarembak ning marandene gagar wigar datan antuk karya kawulaku isih do melet-melet mesake kanane para kawulaku ning bareng aku munggah ning sanggar pelanggatan Semesari Danitis Semana Raja mlebu wonten Boto Batako Boto Sarembak aku entuk sasmita saka para Jawata aku entuk wangsit saka dewa kalamunta negaraku ing Boto Sarembak iso waluya nirmala temah jati-jati temah mulya waton ora ketang sak telung kedheping paningal tinunggon pamong agung ing tanah Jawa sing jeneng Semar Badranaya ya Kyai Nayantaka mula sowanku iki wale-wale apa aku ngebon-bon encang jejawah sonten sowanku mung arep ngemis karo kowe Semar. Kowe gelem tak boyong ning negaraku Boto Sarembak. Ora ketang telung kedheping peninggal. Kowe mapan ning negaraku Boto Sarembak. Kowe tak boyong, kowe njaluk apa wae kowe tak turuti. Brana picis Mas Mutiara. Kowe njaluk derajat pangkat apa kowe tak turuti. Kowe melu para Pandhawa kowe mung giris. Kowe melu Pandhawa kowe mung dadi kere, kowe mung dadi batur, kowe melu aku sak ora-orane pangkatmu tumenggung. Ayo. Nek kowe gelem tak boyong waton kowe gelem tak boyong ning negaraku Boto Sarembak. Dadi bebeteng tetua negaraku kuwi Taman Pagebluk. Gelem kowe Semar. Kae ning sak njabaning pendopo kae wis tak cawisake kae grobakan Mas Picis Raja Brana kabeh. 24 karat, 20 karat. Kabeh wis tak cawiske mung kari ngenteni kowe gelem apa ora. Ayo, taturi paring dawuh. Gelem wae mer investasi engko sik dipikir sik wong nek menehi penawaran kaya ngene iki dipikir sik dole ning auto sugih kuwi Pak awake dhewe melu sinuwun Puntadewa ming deder kere wae ora ana undake aku ki kamangka anu lho Pak DP Sigra kowe kuwi heeh wela Hyundai-mu tak dol payu pira to Le? 15. Ya sak payune wae, Pak. Gelem kok engko sik iki tak pikire sik iki tak rembuke sik. Sinuwun Kenceng Waja, nggih. Mboten sah perlu sampean boyong kula, sampean dadak nyawisake Mas Picis Raja Brana. Bondo donya ingkang tumpuk ngatumpa-tumpa nggih boyong Semar nggih ngiming-imingi Semar iku nuwun sewu. Kula niku tiyange mboten blereng kalih kadonyan. Kula niku mboten blereng kalian bondo donya. Sampean
rembukan pisan kalih kula Kyai Semar, kowe tak jaluk kowe sewano ning negaraku, kowe tak boyong, kowe dadi Srana luaring negaraku saka Ketaman Pagebluk pun rembug sepisan iku kemawon kula sagah nglampahi. Yen pancen kowe sago ayo, wektu dina iki uga kowe tak boyong. Dadi kowe dandana saurane miyayi, ora ming sarungan mentelet kaya ngono. Saru dinulu yen to dipresani kawula akeh. Ha nggih, Semar niku nggih ming kaya ngeten iki style nek enten ngomah. Pun angger kula udut ngeten iki ming sarungan ngeten iki udut kula danhil. Pipa warisane anak kula Bagong niki. Pipa cilik pamer-pamerke. Sing penting gleleng. Pun to. Ning nuwun sewu janjane kula nggih sagah mawon kula purun mawon anggen kula diboyong sowan kula wonten ing negari ing Botasari Mbak. Ning nuwun sewu nek panjenengan boyong kula dinten sakmenika ugi kula mboten sagah sinuwun. Semar. Wonten dawuh. Aku njaluk karo kowe kanthi srana alus lho. Aku arep boyong karo kowe iki kanthi srana alus. Aku boyong apik-apik nembung apik-apik karo kowe. Ning jebul wangsulanmu kowe ora sago yen to sowan ning negaraku wektu dina iki. Sababe apa? Mengke riyen niki lho. Priyayi priyano sing rawuh wonten mriki niki niku. Ajeng nyengkuyung leh kula ndek gegayuhan. Inggih menika kula badhe mbangun desa. Banjur lemu wektumu kowe arep mbangun desa kuwi tekan sok kapan? Nggih manut wektale Gusti sing nentokke niku. Nek rampung sedina leh kula mbangun desa nggih dina niki uga tak sowan teng negara Botasari Mbak. Nek rampung sesasi melih kula tak sowan teng negara Botasari Mbak. Nek rampunge setahun melih kula tak sowan teng negara Botasari Mbak. Ning nuwun sewu nek rampunge mboten saged dipun kintenaken ora iso dikira-kira rampunge kapan lan mbok menawa malah ora rampung leh kula mbangun desa. Nyuwun pangapunten paripaksa kula mboten saged sowan teng negara Botasari Mbak minangkani panyuwunanipun Ratu Gusti kula Prabu Kenceng Waja sinuwun. Jaja muntabir kenentap duka yayasinipi. Netra kocak ngondaran diri yen sinabut mring sagedheng. Murub tahananira. Anus maing jajalan wis ketani bari iblis lanat Semar. Semar. Wonten dawuh ngaya wara ucapmu kowe. Ingkang sekawit kowe sago kowe tak boyong ning negaraku Botasari Mbak kowe bakal lembak. Rengganing praja negara ing Botasari Mbak Taman Pagebluk. Lah kok jebul tinemune aku nembung alus karo kowe ora iso di srana alus. Nek ngono apa pancen aku kudu ngruda paripeksa karo kowe. Kowe semaya nek rampung sedina lehmu mbangun desa, kowe bakal sowan sedina. Ya dina iki uga ning negaraku Botasari Mbak. Rampung seminggu kowe sowan seminggu. Rampung sesasi kowe sowan sesasi. Nek rampung setahun kowe sowan setahun, nek ora rampung kowe ora sowan ning negaraku Semar. Semar kurang apa olehku nembung alus-alus, nembung apik-apik karo kowe. Yen pancen kowe tak jak rembugan srana alus ora iso, aku kudu ngruda paripeksa karo kowe Semar. Kula niku semaya matur niku mboten tanpa sabab. Merga pancen iki pancen wigati kula sak kula warga sak kawula Karang Kadempel. Semar, apa kowe rabot karo aku? Apa kowe ora mesake kawulaku do melet-melet anane merga Taman Pagebluk ke Taman Waing Sawata? Apa kowe ora mesake karo kawulane Prabu Panggolan Jagat? Ning atase kowe arep mbangun desa, mung sak desa, kowe iki ming batur. Lah kok teko dadi kowe ngebotke lemu mbangun desa tinimbang lehe kowe mbelani negarane Prabu Panggolan Jagat ya Prabu Kenceng Waja Botasari Mbak. Ayo, nek pancen nyata kowe ora gelem tak boyong kanthi srana alus, ora iso kowe tak ruda paripeksa. Kowe tak ruda paripeksa Karang Kadempel bumi angus Semar.
Iblis lanat manus maning jajalanan sukertaning bana iblis lanas. Setrayali binatang September Oktober November Desember Januari. Lho, iki nek menungso matane ambane ra jamak-jamak sapa kowe? Takon karo aku putrane Raden Werkudara satring jangkar bumi. Nyile. Iki udu putrane Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Manus maning jajalanat sak geleme dhewe gunemu. Wah, keparat iki sapa? Iki sapa kowe? Takon karo aku anake Semar sing ragil. Aku Bagong. Lho, Ponokawan Bagong. Heeh. Wah, iki kawula sak negaraku ya padha ngerti. Padha gandrung-gandrung karo sing jenenge Ponokawan Bagong. Jarene wonge lucu, jare wonge nyenengke ati. Lucu iso, nyenengke ati iso, ning kejem ya iso sinuwun. Lho, tegese lucu iso, kejem ya iso, tegese piye? Sik aku tak takon karo sampean. Sampean mau ngendika apa? Sampean mau ngomong apa? Nek bapak arep tok boyong, kanthi srana alus ora gelem, arep mok boyong kanthi srana kasar. Bapak ki ora usah mok kasari. Nek bapak wis muni, aku gelem sawaning negaramu, bapak sago dina iki menyang. Ya Mir ya, heeh ya, mbuh wajan. Bapak to jaluki sowan kowe rembukan pisan karo bapak, dadi rembuke bapak sago mangkat. Ning ora usah dadak kowe nganggo embel-embel bumi angus karang kadempel. Hah? Mergo kowe ora ngerti apa piye? Ning kene iki lungguh ketua Linmas Hansip karang kadempel, ketua pemuda karang kadempel. Ayo ngejawab kowe. Wah, iki perkaraku karo perkarane Semar Badranaya. Ning kok sik kuwi pancen bener, kuwi perkaramu karo perkarane Bapak Semar. Perkara bapak arep diboyong gelem monggo, ora diboyong tok ruda paripeksa bapak arep mbok bele ora apa-apa. Mergo bapak kuwi men dadi momongan mung ngrepoti anak-anak. Wedhus tenan ana bocah. Ning janji kowe ngenani jeneng mencemari nama baik padukan Karang Kadempel. Karang Kadempel arep tak bumi angus, tak biyohi Batang Sayuta. Oh, kowe wis kudu berhadapan karo Polsek Karang Kadempel. Mergo iki perkaramu saiki karo perkarane Bagong, ora kok perkaramu karo Semar Badranaya. Ayo arep ngejawab. Yen to pancen kowe sing dadi pepalange Prabu Panggolan Jagat ya Prabu Kenceng Wajakur arep mboyong kelawan Semar Badranaya, kowe sing bakal tak sirnake. Piye? Kowe sing bakal tak sirnake. Wah, berguguk ngutawatan ora kena dikandhani temenanan kowe. Sajak kowe arep mangkot kowe ora kena tak endake kamurkanmu. Tiban sikile Ndara Werkudara mbah dadimu. Sampeyan kok ndang niku pripun to? Aku mung manut karo dawuhmu. Aku mung manut karo aturmu. Mengkene to. Ratu nika mau niku dereng rampung leh kula rembukan. Wah, rada ler-leran mripatku. Bareng kowe muni tiban sikile Werkudara aku jangkah ratu kowe mau tak tendang. Werkudara lha kok teko dadi melu. Siade melu-melu perkara iki Dimas. Kowe lha dalah Werkudara kok dadi melu-melu perkara iki. Werkudara kok melu-melu perkara iki. Wah, bareng kakangku iki dudu luputku. Aku ora mangerteni sangkan paraning bilai. Aku yo mung nampa kelawan ature Bagong. Bagong ngongkon aku kon nendang ratu kae mau. Wah, gelem ora gelem. Aku yo kudu jangkah ratu kae mau. Sik, lha kok dadi sampean ngluputke karo Bagong, ha? Kok dadi sampean ngluputke karo Bagong, luput kula napa? Kowe ngongkon aku kon nendang ratu kae mau. Mengke riyen kula rak mung ngomong to. Kula rak mung ngomong, lek kula tantang-tantangan kali ratu niku tiban sikile Ndara Werkudara mbuh dadimu. Ya nek ketibanan, nek ora mang bedake kula niku mung ngomong ketiban sikile Ndara Werkudara mbuh dadimu. Ya nek ketibanan, nek ora niku kula ora ngongkon sampean lho Ndara. Nek ngongkon sampean niku mesti nggunakake kalimat perintah. Kula Ndara Werkudara niki mang tendang ratune. Lagi sampean temandang. Aku lho mung ngomong
tiban sikile Ndara Werkudara mbuh dadimu pecah sirahmu ya nek ketibanan nek ora. Lah nggih ngaten ta sinuwun pun Dewa. Iya pancen mangkono Bagong. Yen to mungguh Puntadewa iki dudu kok lupute Bagong. Merga Bagong kuwi mung ngomong ketiban sikile Werkudara, ora kok menehi kalimat perintah karo Dimas Werkudara kuwi ora. Dadi sing luput sinten? Ya adhiku Njodipati. Ah, dengerin tuh. Aja waton bisa ngucap wede buset. Bujuk buneng. Sing luput sinten Sinuwun Ndarawati? Sing luput ya kadangku Njodipati merga wis wani nendang lawan ratu kae mau. Oh. Arep piye kowe? Wah. Menengo-menengo ae. Sadok sisan kowe. Awede mayang nek ning omah. Wah, piye lho kok dadi kanane kaya ngene. Lah nggih pun gelem ora gelem mang tandange. Sampeyan wis wani miwiti, sampeyan ya wani ngrampungi. Bagong kosik. Sing geger karo ratu kae mau ora kowe to, kudune ya kowe sing ngrampungi. Sing nendang sapa? Wong tuwa katutke dosane sisan kowe ra. Kowe iki wis dibantu men karang kadempel ra sida dirusak karo ratu kowe mau malah Bagong sing miwiti kowe sing ngrampungi ya kowe. Anggepe apa? Tidak semudah itu, Mir. Werkudara gelem ora gelem ya kudu ngrampungi perkara iki. Merga Siyadi wis miwiti pasulayan karo ratu kae mau gelem ora gelem kudu ngundurke ngendhake kamurkane ratu kae mau. Wah. Bela. Iblis anak. Kula niku seprana-seprene maton-ton ngemong karo sampean kula wani karo sampean kowe ora tau lho, Ndara. Ning kok malah wektu dina iki sing jenenge Raden Werkudara kasajak wani karo Bagong. Raden Werkudara, ampun mlayu sampean mungsuhe Bagong udu karo ratu karo Werkudara ning Werkudara karo Bagong. Gong sabar, Gong. Tru, aja dingonake, Tru. Aja ditahan, Tru. Aku Ndara Werkudara tak sadarne kae ora tak naik pelajaran. Sak geleme dhewe kepangertine. Tak colke to, tak colke men. Karepe iki ming jane iki ming ben digondheli ngono asine. Ha wis tak gondheli ngeyel wae tak colke. Kowe kok ora gondheli aku ta, Tru? Ajarimu karo maju ya tak colke aku ora sida gondheli. Wah, jan wis. Bagong dibenake kawulane kae doting Besasi. Nggih, Pak, ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal panjenengan. Sesuk nek iki nek temandang ki nganggo dipikir. Kowe gelem tak pateni sisan kowe, ha? Kowe karep bangun desa ki wis tak sengkuyo, kowe malah nyalahke aku. Kon cetha salahe lupute Ndara Werkudara kok aku sing tok seneni. Kowe nek ora gelem tak seneni ya wis.
ora dadi ngopo sing baku penjangkane bapakmu kaleksanan. Oh, kandhane ngono repot ora. Wong tuwa rempong amat sih. Nyuwun pangapunten nggih sinuwun Puntadewa, aturi anak kula niki pancen nek ora gawe rame anak kula niku ora iso disebut Bagong. Pokoke rong bengi kengko aku adol Bagong. Ya Mir ya, sak karepmu. Nggih sinuwun nggih. Iya sak karepmu nggih. Pangestu kula suwun sesuai kalian kesepakatan awal kala wau. Para Pandhawa kula aturi cumandha lenggah mapan wonten ing paduan Karang Kadempel. Iya Kakang Semar. Nala Gareng, Petruk karo Bagong kuwi aja gur meneng bae. Awat-awatana bendaramu Ndara Werkudara kae. Nggih Pak ngestaken dawuh. Nggih Pak ngestaken dawuh. Heeh Pak ngestake dawuh. Ndara Janaka kalih sinuwun Baladewa kula suwun nika ingkang rayi pun Ndara Werkudara nika mangawat-awati tindake mengsah Nalendra wau sampun ngantos kesemya ing Aradan. Ya Kakang Semar ya, ya Kakang Nayantaka ya Kakang. Nggih. Kaya ampun purna Bagong wonten dawuh. Bubarna sing padha seba. Ayo. Tak kanthi kembul bujana kaya ana jangan lombok, mbokmu wis masak. Wah. Ha iki aku nek ora kokoh dhisik dhewe ra iso iki. Bubarna sik kawulane. Sinuwun Puntadewa, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa. Nggo kula kanthi lho, saestu sak wontene. Iya Kakang Semar, iya Kakang Nayantaka ya. Ya Kakang Semar ya, heeh. Ndara Janaka monggo kula kanthi saestu lho Ndara. Iya Kakang Nayantaka ya. Pun kula tak nyuwun pamit mbubarke para kawula ngati-ati Panakawan Bagong. Nggih Pak, kantinen Sang Hyang Surya kanggo madangi lakumu ya Tole. Nggih Pak, nyuwun pamit.
Eh